Ketemu maneh karo Bu An. Ing kesempatan iki, Bu An arep bahas materi Basa Jawa uji kompetensi semester genap iki kanggo anak-anak ibu sing kelas 5. Iki materi iki saka buku Tantri Basa kelas 5 kaca 140 nganti kaca 142. Iki Ibu mulai saka soal A. Pilihan siji wangsulan sing paling bener. Kutipan wacan ing ngisor iki wacanen kanthi setiti. Sawah ing desaku jembar bawera, galengan kang mbatesi kedokan siji lan kedokan liyane kaya klogete ulonaga. Sesawangane nyoto katon endah sinawang mata. Tandurane ijo royo-royo. Kali-kali isih megung tur bening. Kumricike banyu kang mili nyandung krikil-krikil cilik. Suarane keprungu kaya iringan musik. Saben dina para tani ngrasa ayem. Ngirit kebo lan sapine saperlu nggaru lan mluku. Soal nomor siji. Sawah ing desaku isih jembar bawera. Tembung jembar bawera tegese perlu bocah-bocah mangerteni menawa tembung jembar bawera iku tegese padha karo ombo banget. Dadi pilihan jawaban sing bener pilihan jawaban A. Soal nomor loro. Dalan kang batesi antarane kedokan siji lan sijine ing sawah iku diarani galengan. Pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban B. Soal nomor telu, swara kang keprungu kaya swarane musik ing wacan kasebut yaiku mau wis sibuk wacaake yaiku swarane banyu kali. Pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban B. Soal nomor papat, kebo lan sapi ing karang padesan digunakake kanggo mau wis ana ing teks sing wis diwacakake ibu yaiku kanggo nggaru lan mluku. Dadi pilihan jawaban sing bener pilihan jawaban D. Soal nomor 5, salah sijine titikane teks deskripsi iku yaitu menggambarake kedadean kanthi cetha, menggambarkan sesuatu kejadian dengan jelas. Iku cirine teks deskripsi. Jadi pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban A. Ibu terusake, iki ing buku kaya ana salah cetak, mula sawise nomor 5 langsung nomor 10. Iki Ibu langsung bahas nomor 10. Saben liwat tanduran sinawang ijo. Iki tembung saroja, ijo iku ijo royo-royo. Jadi pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban B. Ganjaran kang isine njlentrehake kedadean kanthi urutan wektu. Kanthi urutan wektu diarani teks ganjaran. Perlu bocah-bocah mangerteni menawa ganjaran iki ndadekake kedadean kanthi urutan wektu iku minangka teks ganjaran eksposisi. Pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban B. Soal nomor 12. Bapak lunga menyang Surabaya. Basa krama aluse yaiku sing dijaluk krama alus yaiku Bapak tindak dateng Surabaya. Pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban C. Soal nomor 13, yen mulih mengko tukokno buku. Basa krama aluse yaiku sing dijaluk yaiku basa krama alus. Iki mestine menawi kondur. Yen iku basa kramane menawi iki Ibu menehi masukan sithik kudune menawi kondur mangke panjenengan pundutaken buku. Jadi pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban B lan yen iki kromo aluse menawi. Soal nomor 14,
Ing ngisor iki tuladhane lakon wayang kejaba, kejaba iku kecuali, kejaba jagal Abhilawa ana, Bali Sigala-gala ana, Pandhawa dadu ana, sing ora ana Pandhawa culika. Culika iku sifat sing ala. Lan Pandhawa ora duwe sifat culika. Soal nomor 15, Kurawa dadi saya licik lan kebak angkara amarga pangajake perlu bocah-bocah mengerteni menawa Kurawa iki duwe sifat licik lan kebak angkara amarga pangajake Patih Sengkuni. Pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban B. Soal nomor 16, Satrio Pandhawa iku wewataane kaya ing ngisor iki kejaba. Kejaba iku tegese kecuali. Kejaba culika durangkara iki mesine diwene C. Culika durangkara iki sifat sing ala. Yen Satrio Pandhawa iku sifate apik, dadi sing dudu sifate yaiku culika durangkara. Sing apik seneng tetulung, tresna asih ing sapepada lan sabar narima. Jadi, pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban C. Kanggo soal nomor 17 nganti 20, wacanen kang setiti wacan ing ngisor iki. Iki ibu wacake dhisik. Sekolahanku sekolah adiwiyoto. Kabeh siswane digugulang mesine iki macane tulisane digugulang macane digegulang ngelmu bab lingkungan kanggo nandur rasa tresno marang lingkungan saben dina Jumuah di anakake gugur gunung resik-resik lingkungan sekolah. Soal nomor 17. Manut wacan ing dhuwur, sekolahanku iku klebu sekolah pilihane A, Adiwiyata utawa Adiwiyata. Dan jawaban A sing bener. Soal nomor 18, saben dina titik-titik ing sekolahanku dianakake gugur gunung. Gugur gunung ku tegese gotong royong utawa kerja bakti. Mau ing wacan wis ibu wacaake yaiku dina Jumuah. Pilihan jawabane, pilihan jawaban B sing bener. Soal nomor 19, kanggo njogo karesikan lan kalestarine lingkungan, bocah-bocah diajari mau wis ana ing wacan ilmu lingkungan. Pilihan jawaban sing bener, pilihan jawaban C. Iki aksara Jawane, ukara kasebut manawa ditulis Latin unine re se iki kone aksara sikep iki rone iki pocereke nganggo pasangan resik-resik lingkungan sekolah resik-resik lingkungan sekolah iki pilihan jawaban sing bener pilihan jawaban A. Ibu terusake mbahas soal sing B wangsulana kang patitis soal nomor 1 sebutno Pandhawa 5 iku sapa wae. Iki jawabane wis ibu tulis. Pandhawa 5 ya iku Puntadewa utawa Yudhistira, sing kaloro Werkudara utawa Bima, sing katelu Arjuna utawa Janaka, Nakula lan Sadewa. Cacahe ana 5. Soal nomor 2, salinono dadi basa krama alus. Iki sing dijaluk basa krama alus. Soal A, gelem nulis aksara Jawa padha karo nguri-uri budaya Jawa. Jawabane
Krama aluse, kersa nyerat aksara Jawi sami kaliyan nguri-uri budaya Jawi. Soal sing B, ayu padha seneng marang gamelan lan wayang. Basa krama aluse, monggo sami remen dumateng gamelan kaliyan wayang. Remen iki iso diganti nganggo tresna. Seneng iso remen iso tresna. Monggo sami remen dumateng gamelan kaliyan wayang. Soal nomor telu, tulisan nganggo aksara Jawa. Soal A, pelem gadung rasane legi. Iki Ibu. Iki jawabane nomor telu A, Ibu tulis ing kene. Buwene ya teka-teki dhisik. Pelem. Iki po diwenehi pepet dadi pe. Le iku nganggo ngolelet. Iki ngolelet. Ngolelet. Pelem iki mo mo amarga mone iki aksara sikep mula gone iki nganggo pasangan iki pasanganku pelem gadung iki do gadung gadu do diwenehi suku dadi gadu diwenehi cecak dadi gadung kira ra kiso rasa ne kita link kino rasa ne banjur nulis legi le itu nganggo ngolel ki legi nganggo ulu ki nganggo podo lingso. Soal sing B bandi angon sapi ki jawabane telu B ana ing kene. Wene atek-atek dhisik. Bandi. Kipo. Kipo. No. Amarga none iki aksara sikek mula done iki pasang. Ban iki pasangan do diwenehi wulu dadi bandi angon. King ho. Ang angon. Angon ngo a ngo nganggo taling tarung iki angon kino angon amarga none iki aksara sikep mula sone pasangan iki angon sa iki sone sapi iki hulune banjur diwenehi podo tingso. Ibu wis cukup anggone bahas materi iki, muga-muga iki bisa mbiyantu anggone bocah-bocah podo sinau basa Jawa. Matur nuwun.